Ya. Oi. Tak biro mau. Oh, masyaallah. Iki lho pentingipun kula lapan dengan sopan rukun karo sedulur. Aja sere, aja dengki, aja iri, aja meri karo sedulur. Ayo sing rukun, Allahumma. Amin. Dilalah anak randungake sedulur ngrandungake. Isih eneng mayit sing direp-rep dongane ya kuwi dongane aumin sodi illa saka tanggane karo kanca-kancane. Ning eneng ninge tonggo kanca kuwi gelem dongake nek diundang. Ngira mboten? Ngono wae ndelok sapa sing dan nginceng berkata ya buat poem kok ngerti berkata ya buat wuh retak di semangat dah iwo dah iwo ngerti kok ending betong gohong cokwe gelendongake nek diundang kurun berjenengan betong badin dongake dah kurun nek kurun betong ngaturin jenengan semenunggu kula nggih ngoten mboten badhe ndongake mbah-mbah bapak jenengan nek jenengan mboten ngundang kula paling dadi jamaah wali jami'i muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat al ahya'i minhum wa amat ngono kuwi ya wis klebu alhamdulillah. Ini secara khusus kan mboten wonten mula masyaallah ayo apik karo tangga apik karo sedulur insyaallah nek apik kabeh anak gelem dongake, sedulur gelem dongake, tonggo teparo yo gelem dongake, fa'idha lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Hadiah-hadiah wawasan kalimah thayyibah, hadiah ganjaran sedekah, wawasan Al-Qur'an, istighfar, donga, mbok es memenuhi syarat monggo dikirim ke karo Gusti Allah ning gone mayit. Kapan wis tekan ning gone mayit, mayit merasa bahagia, senenge ra karuan, napa kiriman donga. Luwih seneng oleh donga daripada urip ning alam donya keturutan apa-apa. Nek ra percaya jajalen. Mula niki kula lan panjenengan pentingi ngoten iki kintun arwah niku kanggo nyenengake ahli kubur. Ngelingono yen wong tuwa niku jasane tangkine roh. Ibarate wong tuwa ki mripat anak jempol sikil. Jempol sikil ngandung watu ngotot kukune metu getiye mripat melu rasake larane mrebes mili metu iluwe. Niku wong tua, anak kok susah. Wong tua gak sakit, melu susah. Nek suali nalika meripat kehipen, meripat belen, jempol rata ngerasa kelarane meripat. Wong tua ngoro-ngoro, anak kadang-kadang ngagatek ke dalamnya wong tua, malah keporo diujo. Ngono ki eneng, ngomongi ya jemurip sekrene. Tekorai. Mula niki masya Allah monggo estu niki wong tuwa ki api sakopo anak minggu sakupo sak gede-gedenya upo selat jatuh ni upo raksasa ora bakal madani klopo selat jatuh klopo ni klopo sing cilik. Halo gula seorang berani alhamdulillah. Ora soalé peteng dadi. Lah menawa kabeh. Wa anna ta'ala ahya'il amwat al-istighfar wa du'a. Adapun hadiah-hadiah wong sing isih urip sing dikirimake marang wong mati rupane njaluk ati ngapura lan ndongaake Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa kuwi jenenge njaluk ke ngapura lan ndongaake. Alhamdulillah. Senenge ten mriku syukur bagi menawi kersa kuwi ziarah ten makamipun masyaallah istada bidzalika surur wa farah dadekake
wis senenge ahli kubur ditiliki niku. Lho nek anak ora gelem niliki ahli kubur, anak ora gelem ngirim marang ahli kubur, monggo ahli kubur niki tiap malam Jumat tilik njaluk nagih janji dateng lolan panjenengan sedaya. Saben malam Jumat ahli kubur tilik omah.